Inilah nyapa ya? Ojo ae. Bintang kecil. Bangkuni wae lho. Iya ya. Apa salah kuwi? Hah? Kowe arep ijo san? Lah aku agak apa iki? Usah karepmu. Boh. Iya ini solusine. Dah pae ijo mentok. Ngakek. Mbah Dukun ya iki. Boleh Google Map bisa ya, Bro. Cara mencari rumahnya Mbah Dukun. Nah, iki. Taman Sari. Pas. Tekan ijo nih. Iki. Loh. Iki. Weh, iki main Mbah Dukun. Oh, iki main ya. Diam, Kek. Ngomong apa itu? Bangkrek, Mbak. Wih, bocah dur. Hah? Lah. Lah temos lho, Mbah iki. Ora jute gur 5.000 to. Ya. Dukun apa iki? Ana perlu apa iki? Mbah, kancaku ki niku ngaku lho, Mbah. Jenengane iki Vidio. Santet, Mbah. Bisa lah, Mbah. Sapa sing arep disantet? Nyawa tulis sing kene. Nggih, Mbak. Oh, iki. Nggih, Mbah. Bisa to, Mbah? Bisa. Kenapa kok sing nek? Wes. Kusuk nek aku lho, Mbah. Nyok periksa tanggal lahir. Jek periksa. Loh, kita lahir teman. Pantesan. Waduh, jek ora kene. Gila. Nyoba. Lan, Mbak. Iya. Iya, mau mati, Mbak. Joli mati, esok Nyok gantian kowe arep mbok apa nih? ya, bisa. Mau mati. Loh, Mbak. Siop. Wis siapa, Mbak? Kok nek kene, Mbak? Lah sing disantet iki lanang wae, Dok. Lanang, Mbak. Ya lanang enak iki ne. Oh, alah. Ya. Kakak. Mbah. Lah iki warnane putih, Mbah, san. Aku. Adep. Lah kowe wis tuwek kok. Piye? Oh, Mbak. Wis banyak no. Tak transfer duitnya. Oke. Sip. Bersih, Mbak. Kapok saya kayak mati. Masih reaksi kayak.
Oh, wis mari. Kok kena iki? Woi, mati kae. Wapok. Kae sopo nek cek wong. Orang ya tak. Mati orang ya kuwi. Geter sik lho. Geter. Ngopo bel-bel? Tak trimo au. Tak santet cekmu iki, fotone ya. Wih, mata. Kapok weh. Wis. Ada siapa apa to? Wedi aku. Ndene lho iki. Wis ya, senen ra kok. Iya. Wis apa niki. Ah, mboten e wong siji. Wah, nyesel aku iki. Ah. Bila nafas akhir berhenti sudah, jantung hatiku